Oh, di Pak, kok Tegal? Wah, mbok rampos berarti. Tak wet-wet. Tak gawekno jaminan urung mateng wis mulai. Bunga-bunga ya, Pak. Lagi pemirsa mae udan-udan, mendung, peteng. Dong apa? Telone ora kepangan, jadi ki tak kali pemirsa. Tak goreng mau tak bikin keripik balado pedes. Iki bumbune iki sak ono nih. Dong salam merah duwe ya dikai godhong jeruk ra apa-apa. Yang ini pemirsa. Tuh. Dipotong-potong terus digoreng sampai mateng. Yang ini. Merah. Bawang merah, bawang putih, daun jeruk. Lah iki kripike. Salokne urung mateng. Kita ulek dulu sampai lembut, terus dimasak lagi. Sakjane gula abang. Berhubung gak ndek gula abang yo. Kowe nek entuk gula ora rapet dipaket sampe. Mutok ya. Belaya. Ben dadi kanil, banyune disatno ya pemirsa. Nek wis sat baru masuk. Sambune wangi godhong jeruk. Sambune wangi. Wes ngene nek belang temen timbange pateng glentang. Loh, ini kan sampai satu. Wes mulai berbuih. Sajane pakai daun salam, berhubung ora enek salame. Ya wis. Masukkan singkongnya. Oh, ini. Engko Mas Andi mulai ya kena dinggo ame-ame. Pak ning omah ya dinggo ame-ame, wis ame-ame. Tuh nek ngene iki kepangan pemirsa. Sampai kene erok iki. Sampai banyu entek. Terus mengalir, kita entas dulu.
Gawani pedes-pedes pemirsa aku nek mencret. Balado singkong. Wes cair. Cair rayu urung lah urung. Kalau keripik, ayo makan keripik ya. Tak gawekno. Minyak sing mbok kon goreng lho tak goreng. Coba nih meja. Nih meja dah coba. Potong neh kowe. Potong konti dhewe kok potong. Lah kuwi nek ketok tambah gundul lah. Lah bare goreng darah dhewe nek. Kalau ning tumbuh geren ayo ning jaba ae ben padang. Lah kuwi tas isine apa? Ada kamang no. Oh, pas aku oleh-oleh. Aku tak minta oleh-oleh. Engko tak mbahno. Digantung ah. Kuwi lho tutupan tubuh. Wis mlebu apaan? Pake takon jajan motor-motornya ngarepe ke servis. Coplok Arepe sarane. Ayo rene to. Kayak piye yo? Anu Pak, HP coplok. Oh, suarane kayak Menggok lho. anak sing nyangkut suarane serta ngarepe. Enggak. Kok mbek urung ana ngene. Ngarepe kuwi. Terus laku nek ning ndi kok ya ora mlaku ndekne kan. Suara. Akhirnya dengen ki suara kewan ono pas mulai ke Solo tak jarno ae. Oke. Kok apa nganti aja puluh suara bisa terus. Mesa mulai kerja. Ditanya Mas Andi kerja di mana? Di Oke Mart pemirsa. Semacam supermarket. Iya, apa? Aku ketok gak Lah kudu. kowe iki besok mae ditokno kene. Lah iya. Baret. Oh, rusak kabeh badanku. Kan joke iki nek telaya Pak Deso tak lapi terus. Iki aku tok kene lek wis ya Allah ngarepe wis ngerupane ngono. Kita setokno dua ringan pitik. Yo maaf. Pitik dol anu. Ojo sok bodo Ndi. Sok bodo ae. Payu larang kena nggo bancaan. Mbok gone mbok cilik Pak kok ora sisa. Mur, bane ngarep buri kebon. Cuma ora akeh. Pak nggo klambi apik apa nanti kuwi. Ah tumben. Edel motor. Halo Say. Titut. Ora gelem neng. Ruangan sing ngarep ya. Lah, kok Enak terus ya? ndanyek dhewe kuwi mang lagi mateng di. Lagi mateng Pak tak penging. Engko nek Pak kadung wis dintekno. Ngenteni Andi Pak aku. Enak Mae gitu loh. Ya melok, mae melok ya. Enak Indonesia. Aku iku pemirsa kerja di Oke Mart. Oke Mart ki nek cepuk ki mau ana siji tok ya iku sing anding perempatan lampu merah. lampu merah iku iki siji cuma iki arep buka dagangnya sing luwih gedhi ngono pemirsa. Kamu koyo Alfamart Indomaret cuman dia lagi di City kan. Durunge mergawe ning Solo, ning Karanganyar, ning pabrik tekstil. Mana? Lah yo dek iki kae. Perjalanan KRN pemirsa. Kan di apa? Labinem. Ngelambi iki kae kok Dikek sapa? wong Kan ada namanya. kali. Kuwi ya, Bu Eti. Oh, Bu Eti. Nah, iku kok aku dengin dikabari besok masuk jam apa 1 ya. Langsung wah iki beneran iki. Moro Solo cara pono izin misal izin ning PT kono nek arep resign ono. Akhirnya setengah 6 iku udah kene pemirsa. Terus tok pabrik kono jam 10. Tok kono jam 10. Lah sing ning Indomaret Solo nek jam 7:30 apa setengah 8 ya? Wis setengah 8 kono aku Lah iya. ngomong antoke boy ya. Laren. Ning Godira tuku gulda ngono. Wis entuk makanan mripate dari Ngantuk motorane. leren lah di. Lah Lah wong wektune mepet. sing ambek mae kowe Wektune- ngantuk. Lah sing mbek lho pirang jam, 4 jam. Lah aku dengi mau pirang jam menyang mulai pemirsa. Jam setengah 6 budal, jam 10 tok kono,
jam 12 luweh 15 tok cepune wisan. Bayang op Gak misalnya. setengah siji. Ora. Awak ngabari aku itu setengah siji. Kuwi aku wis lerene masjid jam isik kono 12.15 ki aku sudah cepet pemirsa. Ngono mulai mesti gak keburu mergo Iya, jam 12.40 wis ning pokoke kono. saurunge pokoke pemongkone jam 1 pemirsa. Seperapate saurunge seperapate cara ngono kaya jam 12.40 wis ning kono ngono. Akhirnya aku jam 12.15 tok cepu. Aku mendek nang masjid jam kono lara siap pemirsa di dhuwur ngono. Kawaran sedelok ngono. Adelok lho wis jam 12.40 ngono langsung jeblas nang kamar langsung tergawe nganti jam 09.00 bengi. Pergi ki mau esuk sip kuwi PL pagi lorong jam 09.00. Pagi lorong mesti piye? Kuwi ya. Kaya ngiwangi-wangi sesi besok ngono. Ki aku kepikiran di ndek mangi. Ndek nane kowe mulai bengi-bengi mbok gorengi anggur ora kowe telo gak pangan. Lagi emang duwe inisiatif udan grimis. Tak goreng, tak bumboni. Pak mampe nyamot sing urung dibumboni. Bosen aku kono. Urung dibumboni wis kuwi. Wis tak kirim aja kayak itu. Wis. Terus Karena antene tokane nek tok duwe rek. alhamdulillah engko tuku Gimana sepatu. Weman tapi didol, mak kan wis muni lah. Ora usah nek anu lah kowe mbok dol. Ukurannya mau tak mau. Lah yo ngono ki ora usah muni neh. Tapi apik. Wong jere mape mbok tuku sepatu apa klambi. Nek saranku ndi wong tuku klambi ri ben iso saleh. Sepatu yang bisa pasang tok maling. Lah ayo. Kau. Yo nek ora karek kowe Kau, sepatu yo ora apa-apa. Ja. Ndek ngene iki kok diucap neh, kayak nek kipas neh, sesuk tak gosokna lak garing. Bisa mangkat awan aku. Lah yo le malah garingen neh. Berarti selang-seling ngono terus. Bar esuk sore bengi awan. Saulan iki ngono terus wong bar saulan lagi entuk brai. Makane ndek ini kuwi pemirsa Gak oleh prai izin. jage mergo kan corona kan iki lagi training iki gak oleh libur ngono. Nek wis apa sebulan penuh iku lagi corona jadi karyawan ngono pemirsa. Lagi entuk libur ngono. Enak pemirsa seminggu bisa nek gak omah. Megane ning Sarase. Lah kowe nek kono ning pabrik apa gak ning Sorase? Wah, Apa? Di awakmu jerene tambah lemuk, Di. masa ya. Iya. Mas Andi sekarang tambah gemuk. Ya gemuk wis diolahno mae, wis dianu mae. Kayak wis seminggu kok. Tapi wujudnya ya wis gemuk nak. Ya aku lho ning kono ya wis mundak bibiku. Lah nek muni kuru aku kuru, Mak. Kan nambah dhuwur. Nah, orangnya 58 dadi 63. Bobote. Nah. Bener wis ora kok. Wis ngendok ning dhuwur lemari. Jak terus ya engko Wis resik pemirsa wis Apa tak ya? ombah. Wis tak ombah iki wis tak pasang. Wong cuma yo terah panggone iki yo lemah tok ape resik Iya, kaya Pak. apa. suaranya kenapa? Jar oli. Oli. Gurih Mas. Orang Arab kene. Ayo dhewek kowe bareng-bareng kok. Emang Pak Me tak pengen terah kok ben ketok anu. Enak tenan Pak. Oh. Enak tenan, Pak. Kepercaya. Ya kowe emang lho tak bumboni mbok pangan. Di. Iwake tak kene jero kulkas sing suwi-wi. Kemana kowe? Gak. Nang kene. Buat tutol ale. Ya awal buat tutol. Ngasal lo pemirsa negara nek ditutol. Ekol kan?
ndekne mangan duit Bandungan. Nek sing ora go susu Pulau susu. Yo. Makan bisa. Nah, permir. Lagi. Mas tujuan itu kan. Tujuan itu kan. Manjul dhewe tek. Nang ngarep omah. Mak iki duwe serai dhewe, kudu jeruk dhewe, dok salap dhewe, dok kumet dhewe. Salam di WC. Kuwi pojokan. Saya. Terusan iki laos duwe dhewe. Cir jahe urung tukul. Kencur duwe dhewe. Lumbu duwe dhewe. Dadi nek apean iki karek kuwi. Ki mang mak iki abang-abang mek salam dadi ning jero ki eneke godhong jeruk dadi gak mek. Nah. Kowe tau. Nek gak dikenek nang ngene letak. Ini timbrem. Timbrem kudu ngemil lah ya. Kalau kurang kerasnya iki lho nah. Ternyata menyok digodhog malah digoreng gelis garing. Empuk kok ke atas. Ayo wis tak ngerti jangan itu. Enak, Pak? Hah? Goni bengkel lah. Pedesnya gak pedes tenanan ya di pas yo. Lombok gede. Lah. Nah, tak dhewe ya. Ya Pak, itu hubungan Pak ya. Enak kan. Nah. Ya. Aku gendar. Ora iso, jadi enak iki. Wes nek ngono gak enak rek. Ibu gendar lho ndek goreng aku sak uwile ora mek lho entek. Lho. Iki sing enek bumbune wakil ta pen. Nah, mikirnya tak ngalah aku. Orang yo lagi burak kan marai. Ah, gede. Napa tak penting lho ngene. Wes bapak buka. Kau bukan ada. Kira mau tahu kan? Enak nek nggo kelapa. Tak.
empel karo gula. Ambune seger wangi. Gurih. Ambune sabun anu segere yo. Apa? Sabune kok. Sabun anu. Mantap. Bune. Ceblok. Jeruk. Oh, ini pita ya, Pak. Pak. Ya nek gawa ya nek duwike lek. Biasa. Kita tunggu seminggu pemirsa hari ini. Aku pulang aja, nenek Saramam, anak perempatan, warga di mana kita kembali. Pito kak ketok. Minta maaf ya, sudah Buntele pantes kan ning kono. berapa? Buntel sikela. Resik tapi Masih Pak sing ogak kuwi sing anyar disuwek. Suwek ogak rusak. Saramam nih kalau perempatan warga di mana mohon maaf no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak.